kesepakatan kanggo Dewi Setiawati. Berkait kapal beberapa karangan Pratanipun ing duwa ngantu nata Anggara Prabu Baladewa ing sawenang di Raden Purwati. Datang kantor Kanjeng Setyawati Arya Sukuni Pepahandara babar pasesaning para antri pati Penewa Drona Triwusya satu renggang teka ngampana ring sing satu Prabu Salya Lati manungsa pasaning Prabu Baladewa. Anak Prabu Baladewa menapa dene Prabu Purwati timbalan ingkang adhawara Prabu. Nuwun kula timbalan dawuh Paman Prabu. Sarawuh paduka kekalih mapan wonten ing Pendhapi Mandara. Saya ngaturaken pambagi Ponokram. Lagi kanggo ngurdugi Prabu semanten ugi kula anak mantu Prabu ugi ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjuk Prabu. Iya sampun kula Manten ugi kula Paman dipun kados pundi kula ngaturaken bekti kula wonten ngarsa paduka. Iya, inggih sampun kula dipun skecaken anggen paduka lenggah. Oh, nggih. Mangestaken gawra Prabu. Patriku Boyoto Tubajaya. Timbalan dawuh. Panjenengan sumura bakal tanyo perkara jejibanmu. Awit dina ing kawuri jejibanmu katitik ora ana kang muluk. Ing rekalenggan iki kepenak manggonmu kumaos. Isaken kang Pati Sengkuni Timbalan ingkang adhawuh singgung. mbok arati majeng ampun nepipis wonten pojok. Oh, nggih. Mboten napa-napa nggih Raden Mas. Mboten napa-napa. Paduka menika tamu. Oh, niki. Nggih. Ra inggih Bagas waras to Patih. Awit pangestu paduka sehat walafiat. Mboten kata lumpen kula ngaturaken sembah pabekti wonten ngarsa paduka sinuwun. Oh nggih. Sampun kula tampi. Nggih. Dipun skecaken anggenipun lega. Sendikan ngestaken. Yai. Iki kados pundi sinuwun. Bungah rasanipun kakak nyumurupi
ing wektu dina iki putra-putramu wis padha akhire diwasa katitik kaya putramu Wirawati kang wis diwengku lawan nggih anak Prabu Baladewa jeneng sira rak yo ngrasakake bungah Tartamtu inggih to Sinuwun. Mugi-mugi bungaing raos manah paduka menika boten namung kandhek wonten manah paduka kemawon. Ananging saged lumintu dhateng para putra paduka ing samangke Sinuwun. wah yo kaya mangkono kuwi sak mestine pun kakang kuwi ora kandhek ana ing kutha bungaing rasaku kuwi bebasan ora ana mati kira anak Prabu Baladewa Oh, nggih, wonten dawuh Rama Prabu. putra kula Wirawati kados pundi alatos Wah. Nggih. Ingkang putra saiki mawon. Saya pripun, Mas? Lho, sehat walafiat awaknya to. Kok inggih boten derek wonten Mandura. Oh, wekdal menika pancen boten kersa nderek. Boten purun nderek awit wonten jejiban ing Mandura pramila nyuwun dipun tilarke mawon boten kados menapa nggih sampun. Kula sowan wonten ngarsa paduka piyambak kemawon. Oh, Boten. nggih Nggih. Ananging Sinuwun. iya Menawi kula waspada agung ngantos ing wekdal sakmenika putra paduka surti kanthi boten suwan wonten ngarsa paduka wonten pundi nggih Sinuwun. Kok saja lonjong mimis payung sejatine ana apa to nggih? Madura sing trewaca Matur nuwun niku Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Nampi aturipun kan Ratu Bosari. Bilih wekdal sakmenika kakang Bosati kanthi kabradat dening anak Prabu Kurupati kula aturi lerem sawetawis sampun dados kodhe mapan perkawis menika samangke kula ingkang tanggal jawab Manowati puniki Kanjeng Rama. saiki Manowati wis kabragat
Suryanti Aku mau dong. Suryanti Kuwi kleru. Sing bener Surti Kanti. Surti Kanti. Surti Kanti malah beradat kok. Wong yo jeneng wong bingung yo. Nggih, pun lumrah. Sesane wong tuwa kelangan anak iki piye rasane? Suryanti kang saleh Surti Kanti. Berada dening memang ing kengaran Suryan Mujo. Sampeniku papa wonten ing tlatah Kurukshetra. Loh, wis mapan lho kuset. Sampun Kanjeng Rama. Iki ora iso gawean. Iya. Yen kaya wangkono bakal sungsun. Iki sinunggu. Kamu rayet ngantos santos sinunggu. Paten sakarone. Ora salu ning dindi. Jaganen prajaku engko katon ilang. Padwo. Padhe wonten mriki menawa tumut kalian kula. Kula nderek rawuh Prabu kemawon. Nggih. Kula pripun kula? Kula derek. Sakarep sampeyan. Kula derek mawon nggih. Ha nggih. Nggih. Sumangga. Nggih, monggo. Ayo mati monggo. Ya. Kaya wis ndungkap wanyane mangsa wanyane ndoro apa-apa karo dene lan sinati atunduk sekar pokok